Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah ampun bosen nggih kepanggih malih kalian kula Nafsiatul Izzah saking jurusan PGSD FIP UNES NIM setunggal sekawan nol setunggal sekawan setunggal pitu nol tiga walu. Kula badhe nglajengaken tembang macapat nggih menika tembang macapat kinanti. Nadyan asor wijilipun yen kelakuane becik utawa suke carita kang dadi misel iku pantes ra ketono darapun mundhak kang budi matur suwun ampun supe nggih di like, komen, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.